Wit nangka, nangka. Wit nangka ki wohe ewite gedhe, wohe ana rine kaya ana rine, ambune wangi. Wit nangka. Tegese wong urip iku nek nyuntuh wit nangka iku wulet. Wit nangka ki syarat minangka syarate urip ki nek iso kudu wangi kaya wohe mau. Ya, wangi kaya wohe. Mangkane isine dijenengke beton. Tegese kirata basane lebete katon. Wong nek kepengin wangi lebete katon. Iku wong iki atine apik, pikire apik. Iku beton. Wit nangka iku wite kuat. Mutune kaya kayu jati. Ora keneng pangan bubuk nek wis tuwa iku wit nangka. Awohe setahun sepisan. Wohe setahun sepisan. Monggo nek cara wong Jawa nglakoni poso mangan nangka 7 dina utawa 3 dina. Per iso dadi dukun trawangan. Nerawang. Nek kepengin dadi dukun trawangan mangano wohe nangka. Hah? Trawangan ini bedhek nerawang. Bedhek. Heeh. Iku ya. Wit nangka dadi jene isine nangka jadi dami. Dami iki sing legi enak iku. Iku nangka. Dadi syarate wong urip nek iso ya wangi kaya iku. Kaya wohe. Tapi yo angel arepan. Iku wohe kaya ana rine tapi jerone legi iku nangka. Nangka ki ana nangka bronyo tegese nangka. Bronyo ki nangka apa kae? Terus nangka Jawa ana nangka kene. Hah? Truto nangka iku kelet. Truto iki ibarate getih. Ku nangka. Dadi yo nek kepengin uripe wangi jare keyakinane wong Jawa zaman mbah-mbah riyen poso mangan nangka tapi secara agama kliru. Tapi wong ngono wong Jawa budayane dhewe ora kena budaya iki lain, contoh budaya ku akeh. Apa nih? Nek aku tahu poso mangan nangka yo iso mbedhek karepe wong. Ndak sadar omong iki jarene nyindir. Ndak sadar omong iku contoh. Contohe wis tau tak lakoni mangan nangka. Jadi uwit-uwit di tanah Jawa ki iso kena nggo contoh sing apik, ya ono kena nggo contoh sing elek. Contoh sing elek misale wit gadung merambat iku beracun. Beracun. Iso mabuki gadung. Makane wong yo ora kena mangan gadung. Gadung kudu diolah di oncake, diseseti, dikai awu, dipepe, dikumbah, dikum, dilimbang-limbang pirang-pirang dino. Terus didang baru kena dipangan gadung. Iki contoh. Bahkan ana wit awe. Wong nek dirawe gatel kabeh sawah. Wite yo merambat. Ku wit awe. Wit awe iki kena nggo gawe kara. Benguk jenenge. Yo kena nek isine yo kena nek iso ngolah, ndak iso ngolah yo mabuk padha ae. Yo iku jenenge. Mangkane ana wit sing bebayani ana sing aku kondo. Jadi kudu iso milih. Jamu yo ngono.
Ojo sembarang jamu. Kudu delok-delok ana sing jamu beracun, ana sing jamu ndak beracun. Kudu pilih-pilih. Iku lah wiwitan di tanah Jawa iki. Kudu ngerti.